Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Ibu Uci Fuadia. Kula Sri Dewi Wahyuni badhe maos geguritan kanthi tema kritik sosial. Lumunturing budaya déning Ki Andonowari. Tumetes sing waspa dumlewer ing pangrasaku. Lentrihing pandulu ginambar ing netraku. Anjluming praupan ginambar ing pasuryanku. Legeg trenyuh ginawa ing panggalihku. Amirsani jaman saiki tumraping polah putra lan putri kang wis ninggalake Subasita. Nerak angger-anggering budaya lali ing tata krama. Buang sekabehing unggah-ungguh basa. Kabeh rumangsa nista. Yen isih ngugemi pranatan budaya bangsa. Senadyan jaman wis maju, aja banjur dadi kleru. Crita leluhur ginubah sakwiyah-wiyah. Busana owah sakmestine. Tetunggangan, wisma, laladan, rinepta beda saka budayane. Apa kita wis ora ngregani budaya kita dhewe? Apa budaya kita wis luntur? Apa budaya kita wis ora ana ajine? Apa budaya kita wis kadaluwarsa? Pemuda-pemudi zaman saiki unggah-ungguh basa wis dilirwakake. Tata krama wis ditinggalake. Tata wicara wis ninggalake Subasita. Apa sing salah sekolah? Apa sing salah ibu bapak? Apa kabeh salah? Nyatane budaya kita wis ditinggalake. Wis arep luntur amarga pokale kita dhewe. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.